Sayyidina Muhammad sallu alaihi. Si, tak tutupnya di itu. DPR mundur kon. Nah, wis rasa nyedek-nyedek. Rifari sampean mundur. Ben guse steril. Sampean cedeki, sampean go ngadus. Alhamdulillah Gus Ikdam sampun rawuh. Seneng njenengan. Niki wau sami tanglet. Kula niki yo dekengan pusat. Kaos kula yo dekengan pusat, Lek. Alhamdulillah. Laulal isnad laqala man syaa ma syaa. Lek sampean gak nyambung sanat, mongko sampean akan nemoni wong sing gampang ngomong sak enak udele dhewe. Sampean ngaji tenggene Gus Ikdam, bener. Mung aja ngaji tok, tapi sampean kudu mencoba istifadah langsung sowan tenggene daleme Gus Ikdam, ndoprok tumut ngaos. Setiap dinten apa? Malam Selasa. Menika Gus Ikdam sing niki penjenan semerep napa dereng? Masalah padahal niki sing ganteng sing niki lho jane. Niki panjenenganipun Kiai Haji Muhammad Dalhar masih pun Gus Ikdam cuma kalah viral ngene. Masyaallah. Kalah viral. Tapi lebih ganteng. Penjenani pun kakak kelas kulo niki, Gus Dalhar niki. Masya Allah, kakak kelas kulo. Niki seternyata Gus Dalhar, Gus Ikdam, kados Prof. Mujab niki, menika putunipun Mbah Kiai Jamal Mbatoan. Menika minduan saking moro sepah penjenengan niki, Gus Sofi niki. Rodok dingklang niki. Lir, pun rasa jagongan, wis rasa jagongan sampean. Ngerukat. Alhamdulillah. Kula dhewe nggih niki wau matur Gus Dalhar. Kula mengki lek Gus Ikdam rawuh, kula wis. Wis nggih. Sebab aku yo gak diamplopi, ngono lho. Wong aku sambutan pengasuh. Saking kawula anti amplop tapi transfer. Saking kawula sing penting nuwun sewu, jangan ada unsur politik. Setuju?
DPR rasa cedek-cedek.